Pirang kilo iki, Dit? Perkiraan? 1,5. 1,5 kilo ya. Masuk babon, yo, guys. Kowe menen tai wae. Woi. Lo iki ya. Wah, gede iki. Babon. Angkat teh. Gede ndi iki karo ngri bondet iki? Gede bondet teh. Lomba mancing dalam rangka 17 Agustus 1945 ya. Lomba mancing di Desa Tawang Rejo, Minong, Kabupaten Pati, Jawa Tengah. Pun Pak. Ngaleh kene, Pak. Capek kene, Pak. Nek, Dik. Lonku. Bawa dino pulang kebasan. Woi, bundet. Payung, Mbah. Cukupno. Ya, cukupno. Payung sing ngombu sing cilik, Mang. Sing gedhi duwe. Duwe. Oh, sandinge Om Yanto enak, Dik. Nek, Dik. Nah ireng lho. Apa jejeri kote ya kono? Kulane Pak Los. Apa iki jeneng bonjol ki muso? Walah, alok remiae Dik. Iya, balik remi ya. Tok angka ini jatuh. Ndo, ayo balik remi ndo. Wes ta ayik. Totok undang. Ora mbok, nek udut ndo. Kae wis udut lho ting. Wayangan ngono ketok ya, Mas. Iki malah tak pepesek ngene lho.
Walah Gus. Ojo banter-banter engko. Iki wae sing kelira kok, Gus. Dia perkembangan Gus. Wah, ini kok terus akhir. 46 di play. Ayo njejal barang au supli umpane. Oh, tapi semua ini cepat kuen tato-tato kok. Hmm. Malah kodang umpane. Umpane. Yo potan. Kang Lang ngejeri. Lah wong lemah dikepelit digolban. Lho tak jaluk nompan tebok. Gus, balik modal. Hah? Balik modal. Wah, nyata wis yo. Sekira 30 kok, Bos. Aku balik modal. Kok. Teko rokok lek ya. Nek takok balik modal takok tebok. Wah, iki babon iki. Babon iki. Wih, babon. Babon. Gawakno payung siji-siji. Nah, mek menyane mancing biasa ngene. Tapi ngasih sore to. Langsung dikok no mesin. Buat ubuk bareng-bareng. Lomba gugu gede. Heeh. Kowe arep dikur lah iki. Moh. Iya nek tak jebul mesin nek gum dikur. Tak cukup dah blokong, nanti cukup dia ikut berdiwet, cukup berdiwet. Aku sepeda. Wah kita kita pun tu mau ireng-ireng aja lah. Yang baru panai ireng aja panas. Kalau ireng. Pak abang cok yang mah diadai. Kesakan abang. Teh, teh, itu pesta weh. Cepotem kok tok duwe nek grup selawe. Lho. Ya ini kon ngitung. Lho, kowe kok jam pira? Iki ana ketamban wong meneh kok. Heeh. Wah, bolet trek. Wah,
Dibeli nang tabungan. Kalau kabeh enggak. Kalau ini sudah wae. Kalau ini enggak sote. Kalau ini tak sote. Ulah kita salah. Boneh iki. Iki mah nang pinggir kabeh. Kalau banter. Ireng-ireng terus kana ya. Sing mati jane sapa le? Juremi. Giar-giar iku. Agung, ampot. Ada sopan, ada gak telat kuping. Happy, good. Gak telat kuping kamu aneh. Sani dia. Bos, sehat bos. Sehat bos. Kiu, kato tu. Ini bos ya? Nomor 1 telur ngiji. Lucut bos. Berarti kita tahu telurnya nanti. Berarti tim pancing ngemas maksudku. Mana aku merantuk lah. Ya enggak mancing ya kilo pancing, Bu. Hei. Apitu. Apitu. Untuk aku urung, Mas. Kamu aku. Kita cekpot dulu kan. Itu bos. Apa? Itu kan. Cekpotnya aku. Terus tanya kita bapak orang. Kenap? Mau nama likur mas. Kita beli agus. Beli es kenapa? Ayo. Gara-gara jamrung rapakan, tak rata cepat deh, Gus. Gak, wis bayar kok.
Sebanyak jam. Lah yo gara-gara wong e ra mangkat ae. Iya. Wani marari ya, Gus. Kan niku malah. Mancing rantu untuk ora meneng. Iku alok meneng ae karo ora kecakepan kar. Ora koyo wong iku sing kari ngomong blok kok. Omong sik ae kowe, pisan kas. Adon ae wae. Meneng tak nyambit aku. Alah wesi kok dienggo mancing. Nek nggih iki yo entuk e wesi blok lah iki. Nek nggih iki entuk e wesi blok lah. Poin win. Eh, ketok-ketok di ambit-ambit no win. Ben ketok tenanan ora nyat blas piye mancing iku. No mau tul. Lah, dikomplo kok cekrok ana. Kotone iki Pak ya, Gus. Aku dak iku. Yadi mung rambut jak iki. Kodak yadi nek kowe. Ngono ae. Kerjane sesok. Iya. Kepet sesere kok wis sok. Lho bok tak cekel aku mbok ngantek sesuk ora bakal entuk iwak bok. Dino ngono. Angko apa neh iki. Ora gedhe kok nyakot. Bab jono ngalone. Babon iki. Jono sakutane iki, Gus. 2 kilo iki lho. Koyo 2 kilo. Sore, apa nih? Jono sakutane iki. Pengutan nek sing anu perawatan. Ha jebul sing wong iku kok. Teh, koi, lagi selikur. Lagi selikur. Aduh, kia leh mah. Selawe besok. Wah, rasido teh. Rasido teh teh. Kalian kan datar mau papa teman. Masa ngono selawe. Uang. Tanya mau gue cek rendah sama gue. Karel takat mancing kayak orang gelung ngono kok. Jadi beras Gus Gus. Ya, dah lulus dah Gus. Pokor. Cadol ada opon deh. Nanti kesel orang buat angkat ya gue. Ini benar ya. Ini kok kuat lagi enggak no? Perang lomba, buran. Sepanjang mau minum sih. Turunan nih. Ini mis. Pedot no? Pedot. Ini sangkutan. Pedot di dunia. Wah lawatan, lawatan. Apa tu kok eh? Lo tu eh? Tu sape? Allah Subhanahu. Muka muka panjang kau tu digonjol. Betul kita nak kena jutin lagi. Kak lah. Bosan di mana mancing? Sepanjang digondol tak hilang, jukur buang dia yang jukur mah. Bener tu kan yang dia hilang. Kuat kuat gudul pancengku jebur dan jadi juara. Lumrah ya bi ya, mancing itu sambitan itu ya. Ya lumrah. Kuda nggak sih? Ah, wow. Jadi kuis pro ini lentok. Lu pancing kok tuh sambitan itu nera. Kau boleh yati kau. Nera. Nerus. Lagi tahu kita pelatih ini kuis ini. Kepatan dua kau. Pancet karo nasi kok pedesen lah apa jeneng lagi nasi kungkum apa pokoknya anggir raket cekal kolam itu tak kuras pokoknya gila lah tak kanu kok tak mek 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 nganu kanan kiri ini tak ketek tau tak sunai gue salah nih ya kalau menengah Thank you.
ben. Kowe nek ra nyambetno karang amblah ya untuk juara siji kok ya. Ora ate dhewe. Kok dia panas. Ora ana wah, jong mi. Eh, ben. Cilik kena iki. Kok abang barang? Bisa tak abang? Rana perkebar Gus. Mana orang serbu nol deh? Mana orang serbu nol? Ngadem. Ui, buat angkat sama, buat angkat nara percaya. Bi umpan bi. Orang-orang itu, orang itu. Mas om. Apa yang berang umpan angger dipasang ya, hilang dipasang hilang. Siapa yang tidak melihat? Bawal. Tutut Agus. Iki wis. Halo, babon. Woi. Babon. Babon. Wong cilik kaya ndek cilik-cilik ngene ae, Pak. Kalau dulu nak kue soe boh murah mana ketok. Oh cukup telat ya. Cukup cukup lah. Kita senor mare. Sekarat. Sore ni sore ni.
senare ra apa-apa nek sambitan potel. Ya ada nek senare ra ngarep. Ya berarti ya cek-cek nek potel. Betul nek disaut. Iya nyaut tapi ngene iki. Ini itu sudah tahu tibur. Iya sih, kopel. Lah Ben, cinta nak kopel lah. Wah, iko yo. Wah, lubuk. Wah, babon iko. Bundet babon. Iki sing paling gedhe iki. Wah, ya. Panggah bundet neleng tok. Iku kok iko terberat. Iku sing paling gedhe, Mas, ya. Wis mulai rame neh iki, mangani. Bagus, saiki bundet Gus. Iku mang sing paling gedhe, Bos. Ono kangane neh, Yi? Nek selama semenggo sing paling gedhe gede bundet iki. Jono loro iki. Lah, ora entuk wah aku. Iku jajane kecil, kok lebak kecegurno umpan ucul, umpan ucul. Mesti dipajang tebok. Eh, kulino umpan cacing yo. Butungan modere ya. Itu kira pakat. Butungan. Ono pojokan untung. Ono kangane loro iku. Kamar panjang dokter akhirnya sedih. Wah, ya iku win. Nyata iku, tenan. Bawal terus deh, spesialis bawal iki. Jadi anu tindakan kowe. Alah alah. Alasane kowe nek libur nek malah ngoten aku. Babon. Wah. Cih. Bantu Andet. Wah, aku mentar entok ibu Andet iki. Eh, cepet ah. Ndet, bantu Ndet. Wah, komentar ae Bundet iki. Ketok mau jane kok. Jek ketok. Iki lho jek ketok lho. Iki lho, hei. Oh, gantal lah iki lho. Ketok. Ini gak kena mbora. Mas dikom lali aku. Ora iki. Iki sapa iki? Oke, nek wong ketok ijo kon kono. Wah, iki. Sabon iki. Ya.
mantap ae. Oh. Pirang kilo iki, Dit? Perkiraan? 1,5. 1,5 kilo ya. Masuk babon, ya, guys. Aduh, semua ya. Waduh, banyune entek malah. Kakak. Weh. Banyune entek, banyune. Loh, iki ya. Wah, gede iki. Babon. Wah, angkat teh, angkat teh. Gede ndi iki karo ngure bondet iki? Gede bondet aja. Gede bondet ya. Wih, mantap, mantap. Diputar stop aja entuk gede. Ketok iki tombro. Ono. Gondole. Gondole kan muni kuwi. Ora langsung gondole. Durung nonton aku nek Dit. Ngono. Kena robot durung mati. Iki gede niku kowe. Babon niku. Aja dipatekna lewan. Ajeng dibono anu le, kendi. Diuretna banyune utane ya. Iya. Suwek ade. Iki lah gede nak. Iya deh. Bro ketok e. Cedak. Nek kene. Iya. Oh, ini. Tanda-tanda ada tombro di sini ya. Di depannya Mas Bundet. Nek rumah aku yang gedene gak ora kuat ketemu. Tidak kena gede. Bolong apa ini mau deh? Orang dia ada ember. Ini gak yo. Ya mano apa iwak ingonan suwe. Heeh. Ingonan nang kene suwe. Nek lagi lek ngemplongno iso imang yo. Ya angel ya. Hari ditambahi kok sido. Mbok ditambahi paling kombro imang. Oh, oh, babon, babon. Babon. Woi. Thank you.
Eh, kalau babon, babon. Mantap ya. Budet, tarik. Babon. Waduh, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dulanah deh. Orangnya kemunah. Orangnya nyantol tenan ya. Tombrune, tombrune, jarene, sing gedhe. Kau tak cek nih mangan. Orang gitu mang loh. Ayo orang gitu mang. Malah mangan tak cek nggak. Wah, gede kok babon iki kok. Bae lo babon. Loh. Babon iki. Lah lah. Zong zong zong. Ah. Ora babon iki. Oh, Pak Ayek. Pak Ayek setrek, Pak Ayek. Wah. Pak Karmani setrek, Pak Karmani. Wah, babon ya. Rencal. Babon. Tombro kecil. Oof.